Bismillahirrahmanirrahim. La hadratul ma'ibada litabuna fa'ana bil-fidari amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man satara sirral khususiyah. Subhana man satara sirral al-khususiyyati fi dhuhuril bashariyah. Wa dhahara bi'azamatir rububiyyati fi idharil ubudiyyah. Subhana maha suci Allah man. Subhana maha suci Allah. Subhana man maha suci Allah kang nutupi. Subhana maha suci Allah man utawi sapanihu utawa utawi sapane pangeran satara kang nutupi sapa man sirrul khususiyati ing rahasiane sifat khususiyah biduhuril basyariyati kelawan pertelane sifat kemanusiaan wa dhaharolan pertelo bi'azamatir rububiyyati kelawan keagungane kepengerane fi'dharil ubudiyyati dalam ngetokake sifat kemenusane atau kawulane marang Allah Subhanahu wa taala. Tetes kula jenengan sami termasuk makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngakoni Allah sebagai pangeran. Kula jenengan sami ngakoni pangerane Gusti Allah. Tetes nalikane menungso niki duwe sifat basyariyah. Yang mbak niku pasti duwe kesalahan. Terus tiyang niku nak duwe sifat basyariyah, dekne iki duwe napa kesalahan. Terus kados dawuh Kanjeng Nabi, kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in tawwabun. Jadi saben anak turune Nabi Adam niku akeh salahe. Menungso niku napa akeh salah. Jadi kesalahan yang kita buat itu sebabnya nopo akalnya ini ditutupi kali setan. Di akal sehatnya sing gawe mikir, sing gawe angen-angen ditutupi kali nopo setan. Akhirnya dia rasa mikir jernih melakoni kesalahan. Lan kesalahan niku sering dilakoni kalian menungso. Sumpama nggih kula jenengan sami niki eleke ditokno kabeh. Diketokno kabeh kali pangeran. Sumpama kok diketokno kabeh kali pangeran. Tiang niku mungkin gak gelem marek kali awake dhewe. Apa tiang niku gak gelem marek karonan awake dhewe. Krana nggih ngoten niku, nggih menungso niku senenge perkara sing apik, sing elek ra gelem dhewe. Makanya Gusti Allah niki duwe sifat as-satir. Dadi as-sitir. Jadi Gusti Allah niku duwe napa? Duwe sitrun jamil. Gusti Allah niku iso nutupi. Satara sirrul al-khususiyah. Jadi rahasia-rahasia sing tersembunyi, jadi rahasia-rahasia sing kira-kira sing disimpen, sing dikhususno kali awake dhewe wong liya gak. Nah iki termasuk pelajaran di mata kula jenengan. Krana menungso iki akeh salahe. Nak nglakoni kesalahan niku aja diumbar-umbar. Aja diumumno, aja diketok-ketokno wong. Napa? Aja diketok-ketokno wong. Nglakoni elek niku ndelik-ndelik. Asline iku ngoten. Wong nglakoni elek niku apa ndelik-ndelik. Kayak maling ngono lho. Maling nak dalu ndelik. Ora ana sing ora. Asline wong nak nglakoni salah niku ngoten. Aja kok malah nglakoni elek terus wong kabeh dikandani. Aku ge ngibar mendem, aku ge ngibar iki. Mboten usah dikandani, disimpen dhewe. Karena Gusti Allah niku nutupi eleke jenengan. Eleke kula jenengan sami ditutupi kali Gusti Allah. Nah wis ditutupi aja dituduhno wong liya, disimpen. Zaman sakniki mboten. Zaman sakniki niku elek malah diumbar-umbar, bahkan nak jenengan napa nyekel HP, didelokno ana gone HP ngoten niku disebar-sebar wong akeh. Wong sing ndelok ora siji loro, ewonan, sing delok akeh.
Aniku nopo zaman sakniki. Dadi elek iki diumbar-umbar. Ini ana statement saka salah satu ulama, ana jenenge amal jariyah, amal kebaikan jariyah. Jariyah iku sing ngalir terus. Lan ana dosa jariyah. Dosa napa? Jariyah. Dosane ngalir terus krana ya jenenge video, Mbak. Video ini gak iso dihapus. Contoh seumpama dilebokno nang gone Facebook, video utawa nang YouTube, sing delok iki siji luwih. Iso ngapus nak dhewe ngapus. Nak ora dihapus karo wong ya ora iso dihapus. Selawase ana terus sampai wallahu alam kapan enteke iki. Napa jenenge internet kapan enteke gak ana sing ro. Kalian dunia semakin maju. Lah nek nglakoni elek terus dideleh nang gone media sosial, nggih. HP ngono pun delok wong akeh. Berarti napa? Maksiat jariyah. Napa? Maksiat jariyah. Jariyah itu mesti ngalir terus maksiat. Dosane itu ngalir terus. Kok intine amal jariyah ngoten ngamale ganjarane ngalir terus. Maksiat ini ku nak diumbar-umbar didelokno wong akeh yo ngalir terus. Ana wong apa jenenge pacaran urung rabi, video demek-demekan disebarno ndi-ndi. Nah ngoten niku sing delok akeh akhire to dadi maksiat sing jariyah. Makanya hati-hati. Kula jenengan sami niku nak nglakoni elek, nggih, wis terkadung nglakoni elek wong jenenge wong niki gadhe setan. Menungso niku duwe setane dhewe, ana setane, ana awake iku ana setane, nggih. Tiyang niku nggih, nek nggone awake dhewe niku ana setane. Makane nalikane nglakoni elek niku aja sampai diumbar-umbar wong akeh. Nggih. Nah iso niku disimpen, keburukan kita harus disimpen. Wong liya ben roh dhewe. Aja awake dhewe sing ngomongno. Nek wong liya roh ben roh dhewe. Pancen Gusti Allah niku kan kula jenengan sami nak ndongane Allah mastur auratina wa ra'in ra'atina. Gusti panjenengan mugi nutupi aib kula. Nanti tutupi aibe. Aibe napa ditutupi. Eleke niku ditutupi. Nah eleke diumbar-umbarno ngoten niku. Ya akhire napa tiyang niki ratu kok jaman sakniki wong niku nak ngumumno aib niku malah tiyambake kok terus digedhengi wong mboten. Wong biasa, marek-marek niku biasa. Dadekno kanca iki biasa, ora kok jaman biyen ngoten niku. Jaman sakniki kados umpami contoh kaya wong lanang karo wong wedok gandeng pacaran mlaku nang endi ini kan aib sebenarnya. Sesuatu yang tidak nopo gak pantes lah. Mungkin jenengan nak nalikane nom ngono ku karo wong tuane diseneni. Terus karo masyarakat di nopo cara ngono digedhingi ora disenengi, dikucilkan. Wong lakoni ngono kan. Zaman sakniki kan mboten. Bahkan wong tuane niku malah dukung. Bocah koyo ngono ku didukung, difasilitasi. Kayak sepeda motor, ini kayak sangu, kayak wis difasilitasi kali wong tuane. Ini naudzubillah, hal seperti inilah yang sekarang terjadi. Zaman saat ini jenengan saya urip 20 tahun yang akan datang, jenengan buat saya urip 20 tahun sok ben ini malah dadi koyo piye wallahu a'lam. Ya. Mari akeh-akeh donga, kathah-kathah akeh donga anak turune ben napa selamat. Anak turune niku ben selamat dunya akhir. Ranten Gusti Allah niki duwe napa sitr, satara sirrul khususiyah bi dhuhuri al-basyariyah. Dadi Gusti Allah niku duwe napa? Duwe sifat nutupi aib-aibe manungsa. Elek-eleke niku ditutupi kabeh. Akhirnya kula jenengan sami gelem serawungan kalinan wong liya, gelem serawungan kali tanggane, gelem hubungan kali si A si B. Nah sumpama kok ana wong sing soto kae, ana wong mendem ngoten iku, mendeman ketok jelas. Bahkan dituduh-tuduh wong akeh. Dekne sampai pesta kene lokasi ndi mendem bareng. Kula yakin wong sing mendem ngene iki jenengan gak gelem marep wedi. Gak seneng marek kalian wong sing napa krana apa aib perkara sing elek. Lah iki diumbar-umbarno, ditutur-tuturno wong akeh.
Ya, diumumno wong akeh, didelok-delokno wong akeh, akhire wonge gak gelem marek. Ya. Makane kula jenengan sami tatkalane kok napa jenenge duwe sifat basyariyah. Basyariyah niku sifate manungsa. Sifate manungsa niku sifat serba kekurangan. Sifate manungsa niku sifat sing napa berpotensi untuk melakukan kemaksiatan. Iso nglakoni maksiat. Manungsa niku iso nglakoni maksiat. Mboten kok namung gelem tapi iso. Jadi nak iso berarti kabeh wong ya iso nglakoni maksiat. Ora kok napa sing ora tau salat tok mboten. Wong sing salat tok ya iso nglakoni maksiat. Nah jenengan semerep tiang-tiang sing korupsi niku, kopiahan. Iku gak kok wong gak tau salat mboten. Salate sregep. Posone Ramadan sregep. Tapi ya nglakoni napa korupsi. Nyolong duwe rakyat. Nyentek duwe napa duwe negara niku duwe amanah sing boten hae dicukupi. Nanti wong sing maksiat iki boten kok sing napa sing ora tau salat iki boten. Tapi wong sing sregep salat ya iso nglakoni napa maksiat. Makane tatkalane kula jenengan sami nak nglakoni kemaksiatan kedah napa dibarengi kalinan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena wong sing iman niku nalikane dekne niku zahara bi 'azamatir rububiyyah. Terus nalikane wong iki mau dikei cahayane rububiyah saka Allah taala. Dadi kepengiran kula jenengan sami ngeten nalikane maksiat niku harus nggone Quran enten dawuh. Dadi wong-wong sing napa nglakoni kemaksiatan niku idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah alim. Dadi wong sing iman ya, nalikane fa'alu fahishah nglakoni Allah, nglakoni kesalahan, nglakoni perbuatan yang tidak disenangi oleh Allah taala, dilarang kali agama. Akhirnya napa? Tiambake niku dzakarullah, eling kali pengen. Dadi nalikane bareng nglakoni langsung eling kali Gusti Allah. Fastaghfiru li dzunubi, langsung nyuwun ngapura kali Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge dhahara bi 'azamatir rububiyyah. Gusti Allah maringi napa? Maringi keagungane pangerane Allah taala. Dadi zat pangerane Gusti Allah dipertelakno tenggene akali tiyambake niki wae. Tenggene atine wong sing nglakoni kemaksiatan. Fi idharil ubudiyyah. Tenggene napa tiyambake akhire napa fastaghfiru li dzunubi, nyuwun ngapura kali Gusti Allah. Tiyambake nyuwun ngapura kali Allah. Nah niki sing kedah kula jenengan sami cekel. Dadi nalikane nglakoni salah fastaghfiru li dzunubi, zakarullah fastaghfiru li dzunubi. Aja sampai kok terus mboten purun napa ngakoni kesalahane dhewe. Nah tiyang sing paling bahaya niku wong sing gak gelem ngakoni nek dhewe napa salah. Dadi nek pikirane niku bener terus padahal mboten menungso niku ana salah. Kabeh wong niki duwe salah. Makane nalikane majelis ngeten iki sabadane kula jenengan sami wirid, sabadane istighosah kula ajak kabeh niku ngeling-eling kesalahan, ngeling-eling dosa. Ngeling-eling dosane berharap kula jenengan sami nyuwun ngapura kali Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah purun ngapura. Ati niate to mriku. Kula jenengan sami niate to. Karena setiap hari kula jenengan sami nglakoni salah. Gak ana wong sing luput. Setiap hari pasti ana kesalahan. Karena wonten ulama naminipun al-muhasabi. Yang baik niku selalu menghitung amal kebaikan, amal keburukan, khususnya amal keburukan. Dina iki aku nglakoni apa wae, maksiat apa sing tak lakoni, dieling-eling. Akhire nyuwun ngapura kali Gusti Allah. Saderenge tilem ngoten. Nah niku ana ulama sing perhatian kados ngoten. Lah nek jenengan kula jak teng mriki seminggu sepindah dina Jumat tok niki, dieling-eling kesalahane, dosane napa, lajeng nyuwun ngapura kali Gusti Allah. Ini gunane napa? Nggih gunane ngresiki awak, tazkiyatun nufus, ngresiki napa awake, ngresiki jiwa.
Dadi jiwane diresiki kanthi napa tobat dumateng Allah. Keranten Gusti Allah niki pun maringi siter, pun maringi penutup saking aurate kula jenengan sami utawa aibe kula jenengan sami. Satirul aurat niki Gusti Allah. Gusti Allah niki sing maringi tutupan, ditutupi kaya klamben ngaten, diklambeni kalih pangeran. Aurate ketok mboten angsal, klambeni kalih Gusti Allah. Di maksiat niku kaya dene aurat. Nah, wong niku senengane ngumbar-ngumbar kemaksiatane berarti padha wae karo delokno aurate iku ngene wong akeh. Ah iki sing boten pareng. Wong lakoni maksiat kudu delik. Ana wong sing ngomong oh maksiat delik-delik ya pancen kudu delik. Maksiat niku kudu didelikno, nek ngibadah niku kudu diketokno. Karena apa? Suul khuluqi yu'ti. Dadi maksiat niku gampang ditiru karo wong akeh. Kula niku sering nyampekno teng masjid termasuk. Wingi Jumat wingi kula sampekno teng masjid, sadurunge kula sampekno. Nalikane ngasar ngoten niku. Kula ngumumno tenanan, soalé napa kadang wong niku salah paham. Bahkan jenengan pun kula sanjang. Dadi perkara elek kali apik niku benten. Wong apik kali wong elek niku napa beda. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Ora padha ashabun nar kali ashabul jannah niku ora padha. Ashabul jannati humul faizun. Wong sing ashabul jannah wong apik. Iku wong sing bejo. Ashabun nar niku wong elek. Soalnya kula nanti diceritani, kula sampai kadang gedhe-gedhe. Ini wong sekitaran mriki, ana wong mendem mati. Niki ceritane fakta nih, kula mboten gawe-gawe. Ana wong mendem mati diarani niki matine apik, padahal matine bar mendem. Nalikane mendem napa mati. Ya keluargane karane tiyang sae ngene-ngene. Lah bar mendem kok matine apik piye ceritane? Ora ono. Ya, mungkin keluarganya pancen ngoten niku, tapi hakikate boten. Nggih. Nah, akhirnya nopo? Ngoten niku nek seumpama kok diyani karo masyarakat, akhirnya perilaku seperti itu, wah berarti nak pengen mati apik ya kudu mendem sik. Nah, itu akhirnya jadi persepsi yang salah di antara nopo masyarakat. Atau setiap korupsi ngoten niku. Korupsi niku kan nyolong. Jadi wong nyolong ini gak ono ceritane sing apik. Entah dekne terbukti atau tidak terbukti, pokoknya tuduhan awal dia korupsi. Jadi intinya nopo nek wis diarani dene nyolong, berarti wong nyolong niku elek sampai tenggene kepolisian. Jenengan nak semer polisi. Jadi catatane polisi niku seumpama kok ana wong bar mlebu penjara. Niku kabeh golek penggawean niku angel. Soale ngetokno SKCK niku mboten angsal kali polisi. Dijaraki berapa puluh tahun lagi oleh, bahkan nonton sing mboten angsal. Nah niku napa nek wis ana daftar kriminal, nggih, wis pernah mlebu nang penjara. Dekne iki kabeh golek penggawean niku nggih. Nah ngoten niku. Makane wong apik kali wong elek niku napa beda. Nah, krana beda ngeten iki, kula jenengan sami kudu duwe niatan aku pengen dadi wong apik. Soale sing bedakno niku pangeran. Sing bedakno napa pangeran. Tatkala niku kula jenengan sami nalikane napa diparingi siter kali Gusti Allah, ditutupi kali Gusti Allah rahasia-rahasiane keburukan-keburukane niku ditutupi kabeh kali Allah taala. Ya seyogiyane napa kula jenengan sami nutupi awake dhewe. Seyogiyane niku ditutupi aja diumbar. Bahkan sing boten angsal malih niku nggih napa jenenge ngumumake eleke wong liya. Lalu Gusti Allah nutupi aibe wong, mosok kula jenengan sami ape ngumumno aibe wong liya. Mboten paham. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Sapa wong sing nutupi aibe wong sing Islam, sing muslim, wong sing iman, insyaallah dekne niki ditutupi aibe kali Gusti Allah teng dunya lan teng akhirat. Dadi seumpami kula jenengan sami semer tiyang seumpama roh ana wong lakone elek apa. Jenengan nalikane tindak tutuban seumpama lunga tuban delalan delok tanggane
ya mara toban kok nglakoni kemaksiatan. Mulai aja cerita-cerita meneng wae. Napa? Meneng wae, ora usah cerita nang akeh. Niku napa aibe dhewe. Nah niku aja diceritakno. Krana wong nak nutupi aib senajan niku maksiat. Ya maksiat niku aib. Aja diceritakno akeh meneng wae. Kecuali dalam keadaan kula jenengan sami butuh dalam arti ngeten. Kok ana tanggane nggih, tanggane niki tiyange niku nak nalikane nok jaba senengane nyolong, ahli nyolong. Nah, jenenge nyolong ini kan bahaya. Jenenge wong nyolong ini bahaya. Anjenengan sumerep iku tanggane dhewe. Nah, niki jenengan kandhakno kali tangga-tanggane ora apa-apa. Manfaate nopo ben hati-hati. Ya, ben hati-hati kali si A. Aku si A iki keinginane bar nyolong nok kene kena ngene. Anjenengan sumerep tenanan fakta mboten kok namung apa isu-isu tok. Nah, isu-isu tok mboten bareng. Nek fakta tenanan dene ngono, dikandhak ben wong liyane napa hati-hati. Tapi kalau yang lainnya seumpama kemaksiatan yang lain, nah aja guman kula jenengan sami cepet ngandhakno tiyane wong liya. Kok diumbar napa disebar-sebarno iki mboten bareng. Aib niku kudu ditelikno. Aib niku kudu ditelikno. Maksiat niku termasuk nggih aib. Mangane kudu ditelikno, aja sampai didono wong akeh ora bareng. Gusti Allah wae nutupi aibe manungsa, nggih kula jenengan sami nggih wajib nutupi aibe kancane dhewe. Man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Sapa wong sing nutupi aibe wong muslim, Gusti Allah bakal nutupi aibe dekne nang donya lan nang akhirat. Ya nang akhirat ditutupi. Karena sebenarnya akhirat iku kabeh niku didelokno kali pangeran. Dan kabeh niku ya roh. Terus ngene layar napa TV gede ngoten niku. Nanti diputar ulang kejadian-kejadian masa kula jenengan sami nang donya niki wae. Di elek-eleke di flashback kabeh, didelokno kabeh, diputar balik kabeh, didelokno kabeh. Kok video ngoten niku nek jenengan delok video zaman kae, zaman tahun 2020 nggih. Ana videone didelokne oh ngene iki. Nah, teng akhirat niku koyoke wis modele ngono. Dadi didelokno kabeh apa sing dilakoni nggih, kula jenengan sami nglakoni didono kali pangeran kabeh. Tapi nek kula jenengan sami sregep nutupi aibe wong liya, nggih kali Gusti Allah sampeyan aib-aibe niku gak diduduhno dihapusi kabeh. Dadi kok sing didono sing apik-apik tok. Didono dekne perjalanan masjid, didono dekne perjalanan apa jenenge derek istighosa, derek pengajian, didono kabeh sing apik-apik tok. Sing elek-elek dihapus karo pangeran. Kira-kira koyo ngono modele. Sapa wong sing sregep nutupi aibe wong liya. Mboten malah ngumbar-ngumbar aib. Nek jenengan ngumbar-ngumbar aib senengane krungu apa elek wong liya kok dikandakno karo si A si B itu wis pokoke kabeh sak pabiyane krungu kabeh. Nah niki termasuk napa nggih bahaya. Iso uga kok aibe dhewe dadi napa disebarno kalenan wong liya. Makane hati-hati nek cara istilahnya kaya karma, hukum karma. Karma niku wangsan. Wangsan apa sing wis dilakoni. Ana balik dhewe. Makane hati-hati. Ranten Gusti Allah niku pun nutupi. Nalikane wis ditutupi aja sampai kula jenengan sami sing buka aib-aibe tiyang lintu ngeten. Kedah yo melok nutupi. Elek wong liya ditutupi. Apa meneh eleke bojone. Nah niki sing paling bahaya. Ya, wong wedok niku biasane ngono. Apa meneh eleke bojone ditutupi aja didodono akeh. Lah wong eleke bojone berarti eleke dhewe. Termasuk napa eleke dhewe. Wong bojo niku kados klambi, nggih. Quran niku nak istilahno napa? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Quran niku istilahno ngoten. Dadi jenengan niku klambine sing lanang klambine jenengan. Klambi itu berarti napa ya klambine dhewe kudu diupeni. Rusa diresiki, ya, diumbah, disetrika, pokoke diupeni. Aja kok malah dikandak-kandakno klambiku iki lho rusa, klambiku. Nah, klambi rusa dikandakno napa? Ya mboten pareng. Ibarate napa jenengan nak duwe garwa bojone dhewe nglakoni apa sing gak
disenengi kalian jenengan dikandak-kandakno kalian kancane diomongno bojoku lho ngene-ngene ora usah mboten usah ngoten niku termasuk napa nutupi aibe wong liya nggih bojone termasuk wong liya ya senajan to bojone dhewe tetep kudu ditutupi malah wajib niku nggih malah fardu ain nak kula ngarani ora oleh ale bojone diumbar-umbarno mboten parek mboten iki termasuk menjaga kewibawaan seorang suami ya sami ugi kok bojone sing lanang ya ngoten nikah mboten pareng ngumbar aib jenengan asline ngoten cara wong modele ngoten dadi aib harus disimpan serapat mungkin bahkan kesalahane dhewe apa sing kira-kira nggih dadekno dhewe niki subhanallah sampai nangis aja sampai dikandakno karo wong liya. Setiap orang pasti punya kesalahan. Kabeh wong iki pasti duwe rahasia. Lah krana rahasia niku disimpen, aja diumbar. Aja kok malah diceritakno kok terakhir ngomong aja cerita sapa-sapa ya. Nah wis diceritakno kok aja cerita sapa-sapa. Lah diceritakno wong sing diceritakne ya ngomong karo wong liya neh. Ngomong terus roh kabeh. Kabeh wong niku napa semerep eleke kula jenengan. Ya termasuk tiyang sing curhat, kadang malah curhate nggene nak jenengan sik enom biasane nak jenengan semerep. Curhate nggene Facebook, nggene ngoten niku, nggene HP, curhat ono HP, aduh iki piye. Lah jaman sakniki modele ngoten niku. Makane kita hati-hati ya kula jenengan sami ya napa langkah-langkah kita hati-hati. Ya termasuk putra-putrine nak pengen dikandani. Hal seperti itu suatu yang jelek mboten sae. Karena wonten janjine Gusti Allah lewati Kanjeng Nabi, man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Sapa wong sing nutupi aibe wong liya, niku kali Gusti Allah aibe ditutupi nuk donya plus ditambahi. Mboten namung donya tok plus ditambahi sok ben no akhirat ya ngoten ditutupi. Dene nek wis ditutupi aibe kali Gusti Allah berarti nopo kesalahane ora diitung. Tiang niku nek wis ditutupi aib kali Gusti Allah, salahane mboten di. Makane wonten donga niku Allah masturna bisitrikal jamil. Allah masturna bisitrikal jamil. Gusti mugi panjenengan nutupi aib kula damel tutupan panjenengan ingkang sae. Dadi ditutupi aib nyuwun kali Gusti Allah. Allah masturna bisitrikal jamil. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk nggih tiang-tiang sing pancen napa jenenge adoh saka kemaksiatan nggih. Terus nggih boten gemar mengumbar kemaksiatan lan boten gemar napa ngumbar aib tiyang lintu. Wallahu a'lam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa
لك في المسجد يا ربنا لك الحمد لك الشكر قبل ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تكفر في الدنيا والآخرة زدنا هدى زدنا توقع زدنا الاستقامة زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا في رحمتك ورحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته